Kemang ladinge digawa Rizky kemang Kang. Dikek ngisor jeruk ning andingku Kang ladinge. Dikek ngoncek jeruk ya mau. Ngalor Mas. Kemang ladinge ning ngisor jeruk Kang. Biar Rizky dikek ngoncek jeruk ning andingku. Terus bareng aku jemuk kayu kan lho. Jemuk prank. Dia Pin, jangan Pin. Chan. Ini langsung gua kayak. Chan. Yan, apa kuwi Yan? Hah? Apa kuwi Kang? Chan. Tebu. Chan. Duduk nganu wetelo Kang. Susu kadal Kang. Chan. Wetelo kuwi mbok pangan Kang. Tak nyemplung piye? Kadal. Terus ini. Apa? Kali tanku pen. Aku ngomong juga. Kayak nyolong tebu kayak Kang. Bare tamongne mandore Kang, tenang Kang. Dulurmu iki, Pak. Ki, jaluk ki, jumakna. Nggak iki bisa jaluk. Gak usah jauh namamu. Adekku iku. Nyerah